Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru. Masalli wa sallim barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in nama ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Babun fi fadlil hubbi fillah. Ing dalam nerangno keutamaane seneng atau saling seneng fillah ing dalam Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Qutaibah bin Sa'id an Malik bin Anas fi ma quri alaih. Fima ing dalam perkara quri kang den waca apa alaihi ala Malik bin Anas an Abdullah bin Abdurrahman Abi Ma'mar an Abil Khubab Sa'id bin Yasar an Abu Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna wa satana wa ta'ala yaqulu dawu sapa wa yaumil kiamat ing dina kiamat. Nanti di hari kiamat Allah memaklumatkan ainal mutahabuna bijalali. Aina kundi al mutahabuna utawi wong-wong sing saling seneng. Sing seneng-senengan sing positif maksudnya bijalali kelan keagungan ingsun. Orang yang terikat saling mencintai karena keagungan Allah, kayak seneng ngaji, seneng mutolaah. Al yauma ing dalem iki dina udzillu ngekei iyup-iyupan ingsun hum ing al mutahabina bijalali fi dhilli ing dalam iyup-iyupan ingsun. Yauma la dhilla ing dalam dinane ora ana iyup-iyupan gumujud illa dhilli kecuali iyup-iyupan ingsun. Dados kula terangkan nggih gambaran di akhirat nanti di mahsyar itu matahari begitu dekat, begitu panas. Orang itu hanya butuh naungan. Corong Jawa butuh napa iyup. Nah, termasuk sing untuk iyup-iyupan orang yang terikat dengan yang lain hanya karena mencintai Allah. Mulane penting ngaji ikhlas ya. Sampeyan kanggo aku kan gak prospek secara duniawi, tapi prospek secara napa? Ukhrawi. Jadi justru ra jelas barokah. Nah, kowe jelas malah ono hitung-hitungane materi. Lan kula nu sering cerita teng kiai-kiai, tapi rapati anut nambah kula babi. Kula nak mbeng medhit seneng. Kok saged, Gus? Mergo terus orang ngekei hisab, kadang salam template 100.000 njaluk swarga. Nak 2 juta malah swarga firdaus. Lah anak 1 juta bebas neraka malah jalukane. Tapi nek ora wong lomo terus piye guys? Lomo ikhlas ra apa-apa. Lah sing ikhlas ku sithik biasa. Angger sing akeh ku rapati ikhlas. Ya tapi ra ikhlas lah nek jalukane swarga nggih dituruti. Tapi iso nuruti kan mlebu sik. Lah nek ora mlebu. Begini nggih hadis mutahabbunan. Saya itu banyak menghafal hadis. Dari sekian hadis yang saya kenang itu ya adalah hadis sab'atun semakin terkenal ya. Sab'atun yudhilluhum wa fi dhillihi yauma la dhilla illa dhilluh. Siji imamun adil. Pemimpin sing adil. Ora kudu presiden, ora kudu gubernur, bupati, kamu sendiri juga pemimpin di keluarga kamu, di diri kamu. Nomor loro apa ora? Sabun nasya'a fi ibadatillah. Canom tapi seneng ibadah. Nak tuwek akeh tunggale meh mati terus akeh tunggale. Terus waqrajulun wa syabun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Orang yang terikat dengan tempat sujud. Mergo sing terikat masjid bangunan itu takmir biasanya. Soale masjid iku wis wajulat anal ardu kulluha masjidan. Sing terikat terus ku takmir. Mergo nek isuk radan diwamuk gak nyapu. Oh, sudan masalah karir terancam pakai tidak husnudan kok ora iso. Lah sing terakhir, iku aja jajal, yakin aja jajal, dosa nambah jajal. Wa rajulun da'atu imra'atun da'atu mansibin wa jamalin. Faqala inni akhafu. Kowe jajal dijak wong ayu terus kowe ra gelem. Selama ini kan kowe ora ono sing ngejak, dadi rong teruji. Tapi aja jajal, tak balene aja jajal. Lah nek akhire ra gelem kan akeh tunggale. Sing ra gelem iku kowe. Ya aja jajal ya. Pokoke soleh-soleh ngono iku ora usah di jajal. Resiko banget ra ya. Ndo ya. Dijak wong ayu. Nabi yo nggae contoh kok ngono. Tak dijak wong elek nolak kan akeh. Dijak wong ayu. Terus muni faqala India. Oh, jel ya aku seneng kok. Sampeyan akhir ana sing siap soleh ngono to. Lah ya ora usah jajal, apa? Ijek enteng nang masjid.
Omah ra ono AC, masjid ning AC ya ning masjid terus. WC ning omah elek ya moro WC masjid. Jagungan ning omah wedi bojo jagungan ning masjid. Cek gampang lah, seneng masjid itu cek gampang. Perangkat termudah bojo judes. Iku mesti seneng masjid, tak jamin lho. Duh dia, dia kok do pengalaman. Kados kula wae ngaji teng menara iku kisah nyata tenan. Wes kisahnya tuh, konco-koncone bapak Gus Aisyah, ngomong sepuh-sepuh, ngimami langgar-langgar penceng, langgar desa-desa. Lu langgare merubah manjane suwi sing nak nilai bapak Allahu Akbar, usolli dhewean imaman letal. Ditakoki bapak. Kang, lha kok imaman? Padahal ora ono makmume, jen iki. Kayak kentang-kentang dhewe adan-adan dhewe terus. Bareng didelok ning guri ora ono makmum terus imaman lillahi taala. Dari makmume napa? Iku anggar barisa, iku jagungan mbek kanca tuweke nganti jam 11. Serokokan ra ono asbak diusup-usupno ning pojok apa? Musala masjid rawani damung. Masjid ana takmire ngono. Ana krungu kabar MUI atau ngaramno apa? Rokok. Marani kula. Kula nggih nyucup kono luwih tuwa. Wae kula tanglet Gus. Jenengan jawab haram nggih kula derek, halal nggih kula derek. Tapi ngeten Gus masalah itu cerita. Fikih ngeten tasawure ngene. Kula niku kiai Gus, kiai tuwa rabi ku 20 tahun diamuk bojo nganti tuwa. Dadi iso jiran bayangno. Hiburane iku ndelik ning musala mbek kancane mau. Mulai jam 11 nak bojo wis ora ngamuk. Lha hiburan kula namung rokokan Gus. Wong kula wong saleh, sak senenge tertarik wong kula wong saleh. Delok dangdut yo ora pantes, saweran yo ora pantes, kula tertarik wong kula wong saleh. Apik saleh ngaku yo penak, nak sing ngomong sepuh ku kepenak. Nek ngaku saleh kan ora ngandel sik enom. Aku lho akeh sing ngandel termasuk. Iki saleh pas-pasan lah iso saleh. Iso maca sahih Muslim juga saleh ngawur. Terus kulo niku tiyang saleh, hiburan kulo nduk bioskop ora pantes dangdutan ora. Hiburan kulo namung rokok. Lah ngoten kok jenengan haramno. Nggih pun bah kangge jenengan halal alhamdulillah. Kulo terus cerita wong-wong jare, "Muwi ngaramno lah pokoke Gus Pak jare halal jare." Cocok kan terus. Jadi nah, iku kabeh mergo seneng pangeran. Jadi seneng pangeran itu kulo nate ngaji Ihya. Kulo sinauni banyak. Seneng orang yang karena Allah itu juga bagian dari seneng fillah. Napa seneng? Lah itu disebut warajulani tahaba fillah istama alaihi wa tafarraqa alaihi. Jadi sebagian teks hadis itu lebih detail. Warajulani tahaba fillah. Terusane itu istama alaihi wa tafarraqa alaihi. Jadi kalau kumpul di atas nama Allah, nanti kalau pisah juga atas nama Allah. Kadang atas nama Allah itu juga kita harus pisah. Kenapa ya? Karena khawatir tasono. Dulu itu Sufyan As-Tsauri punya teman akrab. Itu temannya akrab ingin sekali ketemu. Tapi setelah ketemu yang satu pingsan termasuk Sufyan As-Tsauri. Ditanya, kenapa kita nggak boleh saling ketemu? Kita sama-sama orang soleh. Nak arah ketemu, itu terus ibadah kulillah. Bareng ketemu kue koyo tasono. Nah ini kulon kan sering ketemu Gus-Gus ya rapati gelem. Orang kok apa? Nak ketemu terus tasono. Ya, misalnya kalau ketemu Gus kritikus terus ketemu pas ramulan pas sanggup kan yo isin. Pemenang pas marung terus rokokan kan yo isin. Tapi nak rono sing delok kan ra isin. Justru ra isin wani rokokan. Wah rahmate Allah jembar tenang ae kan malah apik. Mboten iki cerita aja lakoni mau cerita wae. Jadi kadang-kadang orang soleh justru pantangannya tuh ketemu sesama orang. Takutnya tuh tasono. Takutnya lah, syukur-syukur enggak. Sama dulu tentang cerita Minhajul Abidin. Jadi ada dua orang alim ingin ketemu, bareng ketemu sing sitok fahusya alaihi. Ketika ditanya kenapa engkau pingsan, aku biasa ibadah ikhlas gara-gara ketemu kowe itu tasono. Nah, misalnya kayak kiai maca kitab biasa kan, Zaidun Zaid ku kok imun sing ngadeg, biasa. Nah misalnya ini ketemu kiai Gus Aisyah banget alime nahwu. Waduh kok imun ngadeg. Wah kurang alim. Kok imun lagi ngadeg. Iki zaman kaldo istiqbal itu engkeke metu. Mergo isin ngerti martabatnya antar kiai, antar pemain wong alim. Cara babon cerita kula. Wong alim ketara, lagi maca sak baris ketara, alim tenan mbek alim biasa iku ketara.
Ya misalnya ngene lho contoh gampang, kuwi misalnya ambek santrimu tok ora ana wong alim. Ya khruju metu apa dajjal dajjal. Cara terangane bentuk dajjal kok metu. Ya khruju karuan film mudore. Barang di mana dia khruju bakal metu sapa dajjal dajjal santri guri. Kapan, Mbah? Intinya gara-gara orang liya iku tasono. Kewani maca ngarepe wong ahli nahwu, mualim tenan sing mualim sing gak abal-abal. Terus muni haddasani Abu Thahir, haddasani wis nyeritani hadis. Nak ra ono ya haddasani. Nyeritani mbok zaman opo ora penting. Maksud kula kadang-kadang wong saleh ku apike ra ketemu kadang-kadang. Ya mulane istama alaih waftaraka alaih. Jadi tidak ketemu itu udah harus karena yang satu maksiat, memang kadang ada Imam Ghazali dan itu diabadikan semua ulama juga sebelum Ghazali, al-mu'asir la yunasir, orang sezaman saja itu menjadikan sebaiknya agak sering ketemu karena mesti konflik. Imam Malik kok top-topnya imam itu dia musuh rival debat jenis Ibnu Ishaq masyhur ya. Oh ora tau cocok. Imam Suyuti ngono kondange iku rival Imam Al-Qastolani. Ya pancen itu mereka ketemu ya geger. Lah niki untung rong rivalku enteng lah Mas. Kon ngrungokno Sahih Muslim isih gelem. Tapi cara macamu kaya aku, wah mesti mau gak pas maknane Gus Pak. Sing pas makna aku. Sajane ora apa, nek kula siap mawon. Kuwe sing ra siap kan. Dadi nggih pancen nggih niku cerita-cerita. Dadi wonten hadis sing lebih detail wa rajulani tahaba fillah istama alaih wa tafarraqa alaih. Maksudnya alaihi alal hubbi atau alal bukhdi sesuai konteks. Terus kula nu sering baca kitab di antara unike tiyang alim niki kula cerita. Imam Ghazali ku wis dosen wis pinter. PNS Imam Ghazali nate PNS mulang teng Madrasah Nizamiyah. Mulane Mbah Mun sering cerita kowe aja geman gedeng PNS Imam Ghazali yo tahu. Lah sing aran Selawat Badar Gus Lukman niku kan Mbah Ali Mansur. Iku PNS keluarga kula turunan Mbah Siddiq kan Bani Siddiq. Yo ono PNS wali, mulane sing PNS monggo nek ben dadi wali. Isih ono peluang maksudnya napa? Bareng pun nyai wis kondang. Krungu ono wong alim alam jenenge Imam Haromen. Imam Juwaini. Imam Haromen terkenal anak Imam. Moro dibuli, wong Haromen wonge koper, pol kerenge. Tapi ora kaya kowe kerenge villah ora. Gandeng dijak mlebu kamar. Mau ndelok kitab ku sampai atap. Nganan ngidul sampai atap. Kira-kira kaya kamarku, ora kamar menjelaskan kamarku ono kitab nganti sak atap ono. Ono ning kitab ning kamarku ono kitab nganti ya kowe seksine akeh lah. Kamar ora ono. Paling mujarobat. Ono primbon to. Ya primbon. Penting ya primbon tuh. Penting primbon. Aku fawwah ma kharastu li uftiyan nas hatta hafidtu hadhihi kullaha. Aku rong tahu fatwa. Fatwa itu coba terjemah pidato, wong ora terjemah pidato. Aku rong tahu keluar ngekeki fatwa wong kecuali kitab wis tak apal kok. Kowe lagi apal piro? Mulang. Wong Ghazali tersinggung. Lah terus kelas putih yo ngaji sik, ngaji. Wis ra apa-apane Imam Ghazali ilmune mbek mahor. Bareng ngaji lagi 4 tahun. Wong wis berpandangan Annal Ghazaliya yusawihi. Ono sing ijek rada Annal Ghazaliya yudahi, ono sing muni yudani. Imam Haromen mulai tersiksa. Kalau Imam Ghazali maksudnya wong nak kumpul itu masalah. Ya Ghazali, hal dzalika ba'da mauti. Kowe ojo ngono lah. Ngono yo ngono ngenteni aku mati susah opo. Dadi intine iku kiai ku yo menusa. Tadi kowe oleh jajani aku jeng ben kalau jenengan Gus nak berjalan mati oleh jajani ngono tapi buktekno lho. Ngono tetep goblok. Iku ketok. Jadi dunia ki yes ngono iku ila yaumil. Imam Haromen dadi ngalim ngono yo baru kayak muring-muring. Mulane kula matur wonten Gus Lukman, wong muring-muring yo penting.
Faraja Musa ila qaumi hudbanan apa asfa. Sementing muring-muringe ku apik. Kok muring-muring kula ya apik. Sedengan maksudnya iku. Imam Haroban krungu kabar ning Mekah iku ilmu rapati urip. Dekne wong Irak, uripe teng Irak. Moro Mekah deh. Mulang. Wanya dekne alim alama, sapa sing ora Imam? Ngamuk, mulang mek ngamuk, mulang kota suci ora pati ngaji ngomong. Mekah urip. Bareng Mekah urip krungu kabar Madinah ilmu rapat. Moro Madinah. Tapi wong jan wong keramat, mulang Madinah urip, mulai digelar Imamul Haramain. Menurut orang kurung kabar Indonesia ya, atau orang Indonesia. Rame. Iku ya baru kayak ngamuk. Ngamuk sing apik. Ngamuk apik. Lah iku ya termasuk mutahabina fillah. Jadi cari Imam Ghazali at-tahabbi fillah kengit mai wong saleh ya at-tahabbi fillah. Kowe bela wong saleh at-tahabbi fillah. Jadi umum. Ya, ainal mutahabuna fi jalali al yauma udilluhum fi dhilli yauma la dhilla illa dhilli. Hadatsana Abdul Ala bin Hamad. Sing kula cerita sekedap, kula menulis teks ini itu berkali-kali dari berbagai riwayat. Kalau riwayat di Muwatta dan itu saya senang sekali. Redaksinya itu haqqat mahabbati. Oh, itu lebih keren bagi kita karena dijamin haqqat mesti. Cara ekonomi mana haqqat itu mesti terjadi. Apa mahabbati seneng ingsun maring sapa lilladina tahabuna orang yang saling mencintai karena saya. Jadi mulane jeneng sing seneng diikat mek kula mek kanca-kanca karena faktor ngaji. Niku dijamin haqqat mahabbati lil mutahabina fiya wal mutabadilina fiya saterusé. Tapi redaksinya napa? Haqqat. Hadatsani Abdul Ala bin Hamad hadatsana Ahmad bin Salam an Sabit an Abi Rafi' an Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini cerita yang kita alami sekarang. Saya ulang lagi yang kita alami sekarang. Karena kita saling ngaji, saling mengisi. Anna rajulan satu nang lanang wizara nili sapa rajul, akhon ing dulur lahu kedhi rajul. Aja wae anane saudara, pokoke dulur, mbah dulur ngaji, mbah dulur gen. Fi qaryatin ing desa ukhra kang liya. Yang jelas gak golek utangan cerita ini. Farsodo mongko ngintilno, kiye kuna manane ngintilno iku kemudian diawasi. Mulane kados inna rabbaka labil mirsad. Mirsad itu ngawasi. Fa'arsoda mongko ngintilno sapa Allah lahu maring rajul alamat derajatihi ing atase dalane rajul. Ayo tak dudone iku saiki maknane buyut iku niki maknane Mbah Bosen unggah-unggahan cek napa? Jadi karena mungkin itu Gus Lukman daerahnya itu bergunung apa? Bentuknya gunung maka apa? Ada unsur naiknya. Ya, tapi sing jelas dalan kok apa takono. Lah nggonku ora dalane ora munggah. Mulane tamanane Murad Madrojah iku dalan ngono. Lah nek dalane munggah ya munggah, nek medon ya. Lah tepane iki sing munggah ngono. Tapi mriki dimaknani memang anane bahasa Arabnya apa? Tangga kan durjun kan. Ya karena memang apa? Naik. Allah ngintelno nututi malakan ing malaikat. Falamma ata mongko semangsane nekani sapa malaikat alaihi ala rajul. Rajul sing zair nggih, rajul sing napa? Zair. Qala dawa sapa malak. Aina turidu? Aina ing di turidu ngarepno sira. Qala dawa sapa rajul sing zair. Uridu ngarepno ingsun akhon ing dulur limari ingsun fiadil qaryati ing dalem ikilah desa. Qala dawuh sapa malak tukang ngetes. Halaka alaihi min nikmatin. Halaka ana ta manfaat kedue sira alaihi melarat ing atase rajul min nikmatin te nikmat tarubu kang entuk sira ha ing nikmat. Apa kowe utang jasa cara Jawa apa kowe utang jasa sehingga kowe dolan rono? Qala Allah, gak aku ya ora diutang jasa. Ghairu ani sak temene saliyane ingsun iku ahbab tu seneng ingsun hu ing rajul fillahi azza wajal. Ora aku ora diutang jasa ya ora ana masalah. Mau aku iku seneng dekne krana Allah, mergo dekne wong alim, dekne wong saleh, dekne suwe wong apik. Qala dawuh sapa malak fa inni rasulullah ilaika. Ya kan keren betul. Fa inni mongko sak temene ingsun rasulullah utusane Allah ilaika maring sira kon ngabari bi anna wa lan sak temene Allah qad ahabba. Teman-teman seneng sapa ka ing sira kama ahbabta kaya le seneng sira hu ing rajul sing mbok tiliki fihi fillah. Lan kula suwun saya wis biasa ra ikhlas lah tapi nek pas ngaji sing ikhlas. Mane kiai-kiai kadang-kadang ra ikhlas lah rada maklaran politik lah tapi nek pas ngaji ku yo ikhlas. Boten guyon fatwa tenan bocok.
Jadi wong ya kudu tau ikhlas, ora ikhlas terus. Mosok ngaji ngene ora ikhlas, hitung-hitungane opo ngono. Ya dadi bi annawa qad ahabbaka kama ahbabtahu fi. Qala Syekh Abu Ahmad akhbarani Abu Bakar Muhammad bin Zanjawi al-Bushairi wa haddatsana Abdul Ala bin Hamad haddatsana Muhammad bin Salama bi hadzal isnad nahwahu nahwal hadis al-mutaqaddim. Haddatsana Sa'id bin Mansur wa Abu Rabi al-Zahrani qala haddatsana Muhammad ya'niyani ngersakno sapa rawi loro iki rupane ya'niyani Ibnu Zaidin rawi loro Sa'id bin Mansur kan Abu Rabi an Ayyub an Abi Kilab an Abi Asma an Soban qala Abu Rabi rafa'ahu ngangkat sapa Abu Rabi ing hadal hadis ila Nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadis Sa'id qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aidul maridi utawi wong sing niliki wong lara iku fi makhrafatil jannah ing dalam pertamanan swarga, ing dalam pertamanane napa? Swarga. Sini iki makna murad. Makhrafa itu asli maknanya itu kebun yang subur, yang menumbuhkan tanam-tanaman bahasa Arab napa? Makhrafa. Jadi tidak sekedar kebun sing lahirno napa? Tanam-tanaman. Niki kita mriki Gus Ais maknane Mbah Fauzan unduh-unduane napa? Apa? Unduh-unduhan. Maksudnya memang kalau delok teng kamus mikhrofan ail bustan alladhi yusmir. Jadi orang sekedar tegal atau kebun tapi sing subur sing berbuah. Pokoknya ideal lah, no? Ideal. Atau mereka nak makna Jawane niku unduhane. Ayo saya ben roh makna iki niki mana? Unduh-unduhane ya toh. Ya unduh. Jadi kula niku selain maca niki maknane buyut kula niku delok teng napa niku munjid napa delok teng kamus liyane beberapa kamus mikrofon itu kula delok teng Irsadus Sari ketika ada sahabat dikasih uang Nabi cara Jawa ben abadi fastaro itu bihi mikrofon apa fastaro itu bihi mikrofon terus uang dari Nabi tak belikan apa kebun itu teng sarah bustanan musmiran apa bustanan musmiran. Jadi tidak sekedar perkebunan tapi sing sedang apa berbuah. Tapi kira tak sono orang mergo ketemu antara wong alim mboten. Hatta yarji'a sigo bali sapa wong. Ayo lagu saya. Oleh maknane bunyi itu apik Gus Romo. Sehingga mulai sapa zair. Berkenaan rusuhe kan akhon zair. Jadi mulai sapa zair. Jadi niki kalau sekali mukadimah guys, jadi kalau niki biasa ngaji istiqomah teng mriki. Itu kitab yang mau dibagi kitab. Itu yang dibagi itu karangan Mbah Mun Al Ulama Al Mujaddidun. Mau namun dibuka irin tak terang sik bocah kok. Ya itu kitab karangan Mbah Maimun tentang silsilah kiai-kiai di Jawa. Ya tentu silsilah itu ahadiyahnya yang disebut itu 1-2 guru, tapi sebetulnya di tradisi kita gak ada satu lama yang punya satu guru. Misalnya kayak mondok sarang, kadang sedurunge wis ning Kutsia, kadang sedurunge ning TBS, wong mondok Kudus, kadang ya tau ning Lirboyo, ning Termas, kadang mondok ning mriki, kadang teng Sedogiri beberapa pondok. Tapi saya pastikan hampir semua penulis sejarah niku nulis sentral Kiai Jawa dulu itu Mbah Soleh Darat. Sinten? Nah, Mbah Soleh Darat itu diantara saya ulang lagi diantara gurunya pernah ngaji teng mriki teng Mbah Soleh bin Asnawi Sepuh, ya Mbah Soleh bin Sepuh. Nah terus ditulis juga Syekh Mahfud Termas itu dulu mulazim teng Mbah Soleh napa? Darat sebelum ke Mekah maupun setelah di Mekah. Makanya ada yang nulis beliau ngaji Jalalain itu marroten. Itu tulisan Syekh Mahfud sendiri Gus. Ini ada keluarga Syekh Mahfud Gus Lukman. Saya baca di Al-Mustafid 5 ala minal asanid Al-Mustafid 5 ala minal Kifayatul Mustafid 5 ala minal masanid. Itu di beliau nulis hadartu indahu tafsirul Jalalain marroten. Hadartu indahu tafsirul Jalalain. Nah ini yang kamu gak bisa niru bikamali. Iku ora usah rungokno. Kok kene ngajine iku bolong-bolong. Nah itu jadi di kitab Kifayatul Mustafid 5 ala minal masanid itu. Nah, kemudian ini cerita Ki Mahfud itu punya murid banyak tentu ya, saya ulang lagi tentu banyak. Tapi min asyarihim itu tentu Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Syekh Fakih Mas Kumambang.
Saya ulang lagi itu minat. Tentu Mbah Hasim juga sama, tidak hanya ngaji Syekh Mahfud, karena Mbah Hasim kecil juga pernah ngaji Mbah Soleh Darat bersamaan dengan Mbah Ahmad Dahlan, tapi dulu namanya itu Darwis. Nah, terus Kiai Fakih itu dulu wakil Rois Akbar dulu istilahnya. Ini saya Rois Akbar. Wakilnya Kiai Fakih Mas Kumambang. Jadi sing Rois Mbah Hasim niku ngaramno kentong beduk. Duwe wakil sing halal loh kentong. Tapi bab Jawa nu menang sing halal loh. Pokoknya agar khilaf kok halal haram biasanya menang halal. Mulane kados kepiting ku sing muni haram nggih kathah. Sing muni halal. Umpama sing muni halal sithik wae menang. Lha iki wonten Gus Khais bin Ma'ruf bin Zubair. Mbah Zubair ku ngaramno kepiting. Mbah Mun niku nate isu-isu ndelok ning pawon niku akeh cangkang kepiting. Mbah Mun takok. Santri-santri yo ngerti ya nek aku ngaramno, nggih ngertos. Lah kok tetep do mangan. Kiyaine kathah mboten jiran tok. Iya. Guyonan iki guyon tapi tenan. Lah kula niku bareng rada iso ngaji, kadang-kadang kiai ku ya aneh. Yuyu mbek kepiting gaya hidupe padha. Tapi yuyu diharamno ora keberatan. Mergo cilik. Jajal kepiting mbek yuyu gaya hidupnya mirip to ora? Sama. Tapi nek gedhe ku kaya eman. Kira bajing. Bajing ning beberapa daerah jarene sing gedhe iku halal, sing cilik. Kowe urip sing daerah kono. Bajing ku jenisnya jare loro ya. Nak sing kikis ku besar mana gue terus penting yang haram yang kecil. Lah yang haram yang kecil. Yang besar makannya buah-buah. Halal. Niki mboten fatwa lho, cerita unike Ki Jawa lho. Mboten fatwa, cerita unike. Nggih. Lare bareng Mbah Mun maknani dop. Buan tripod, buat dop lan kawo Arab. Mergo gambare dop ku ning munjid koyo kawo. Lah nek dimaknani kawo ora. Padahal dop melok daftar hewan halal. Melok daftar hewan halal Gus dop. Nek dimaknani kawo engko santri do mangan. Maknane buat dop lan kawo Arab. Ning Jawa ora ono tambah. Ditambahi ning Jawa ora ono. Nah bareng saroton gue sing maca kitab saroton daftar kewan haram. Ya daftar hewan haram. Kiai sing ala lop kepiting wasaroton lan jangkang. Wasaroton lan juju. Tapi kiai sing aramno kepiting wasaroton kepiting. Tapi sing ngaramno kudu siap-siap kecewa agar ono khilaf kok halal haram. Jadi Mbah Hasim duwe kitab asmane Al-Jasus an Takhrimin Nakus. Mergo Mbah Hasim berdasar hadis sahih ketika Nabi cara Jawa jagongan. Piye ya gawe alamat nggo ngertekno waktu salat. Sono sing jawab albuk itu trompet sangka apa? Sungu. Wong ora kaya Yahudi. Anakus engko ora kaya Nasrani. Terus ana wong mlayu-mlayu ngipi diwarai napa? Adzan. Lah Mbah Hasim berdasar kitab iku ngaramno. Mbah Fakih Mas Kumambang ora. Yo beda nakusun Nasara mek nakus ning Jawa. Wong pos kambleng yo nganggo kentong. Dadi ora ono hubungane mek nakusun Nasara. Terus ngarang kitab Hazrus so. Hasil terus menang. Pokoknya bangsa halal mek haram iku menang. Nek ben sampean ngerti sejarah. Terus Mbah Mahfud ini gak ada adik sekaligus muridé sing akhirnya mulazim teng Termas, asmane Mbah Dimyati. Sing gak ada putu Gus Lukman niki. Mbah, jadi ben sampean ngerti ya. Jadi cerita-cerita lucu ning ulama iku ya paling terkenal nggih Mbah niki. Mbah Dim ngerti Mbah Hasim bedolan kentong mbek bedhug itu dilikno. Mergo ngerti Mbah Hasim iku. Prawo, bareng Mbah Hasim wis winara, santrine matur, "Mumpun beres Mbah mun kula delikno sedanten." Dadi Mbah Hasim sempat GR nak Mbah Dim ku alamat Habib. Jebule
khilaf. Mulane kudune putune ya rada pinter khilaf wong tau. Mun kula waos ya al ulama al mujaddidun mengke kula waos ikhaf sekedhep. Nah, kita gue sing ketua suku. Sinten? Wis tak batesi kok. Iki sapa sing perlu go kitab sapa iki Fab? Iki Gus Akil guys. Lu sapa iki? Sing teng fotokopi ya al ulama al mujaddidun riyen kula waos kersane ngene iki nggih kula bentuk hormat kula teng Mbah Mun guys. Kersane jenengan kertas. Mun kepanggih wa dzahara ba'da dzalika niki cerita-cerita mujaddid. Wa dzahara lan pertelo ba'da dzalika sause mengkono-mengkono mujaddid sing wis kliwat ngono. Ora sampe apal sapa wae Gus ora lah pokoke Gus kok angel temen. Fil qarnisani badal alfi. Sause tahun 1200 Hijriah. Pinten 1000? Sapa al-imamu imam ar-rabbani kang bangsa kepangeranan. Maksudnya imam urusan wong usul ning pangeran. Ora imam urusan dhuwit. Al-alamatu kang wong kang banget alime, yaiku ahadu itrati Rasulillah setengah sangking pira-pira turunane Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rupane Asy al-Imam Al-Murtadha, sahibu syarhi Ihya Ulumuddin kang duweni sarah kitab Ihya Ulumuddin. Al-Musamma kang den jenakno bi Ithafis Sadat Al-Muttaqin. Nggih, dados kitab Ithaf niku kitab sarahe napa? Iya, dados Ihya niku dikarang tahun 600. Mboten enten sing wani nyarai, mergo terkenal wali. Wali alim alama jeneng kitab Ihya. Sing dadine wali berduamuk gurune wong. Kula ajane kepen ngamuk jenengan ben kok Imam Ghazali, tapi tak amuk. Tapi tak amuk lah ketoke ora dadi Imam Ghazali. Mulane ora usah diamuk. Lah rugi no? Rugi ya. Jajal lebih. Wamuki malah rortok. Malah koplato. Kau sadhe amuk ya? Alladzi kang tama kang sempurna apa nafuhu manfaate ikilah kitab fil anha ing dalam pira-pira pejajahan wal bilad dan pira-pira negara. Kitab iku meneh sifate marji ulama ahli sunnah wal jamaati kang dadi rujukan pira-pira ulama ahli sunnah wal jamaah. Ya terus niki teng mriku kula tulis hormat keluarga Termas mergi niki kersane sambung wonten Gus Sais, wonten Gus Muhabbab, wonten putu-putu Basibar teng mriki. Wonten Gus Akil wonten. Wa waluman dekawitane wong lazama kang mulazamah sapa man. Jadi ini enggak sekedar pernah ketemu musim haji Gus. Memang Mbak Abdul Manan itu apa? Mulazam. Karena Mbak Mun redaksikan itu lazam. Lazama itu di atas istafada. Jadi tidak sekedar apa? Ketemu. Keliru yang bilang hanya ketemu itu keliru. Karena Mbak Mun bilang apa? Lazam. Wa waluman dikawitane wong lazama kang mulazim sapa man. Maksudnya mulazim ya ngaji tenan. Hu ing ikilah Sayyid Zabidi utawa Shahibal Ithaf min ulama Jawa saking sebagian pira-pira ulama Jawa iku Kiai Abdul Manan. Niki kula waca terkib Jawa ya Gus Sais. Engko nang mbok Kiai Mudhof Abdul Manan. Wah ya repot suwe-suwe ono basa Jawa kok Mudhof barang. Iki diwaca Kiai Abdul Manan ta basa Jawa ya. Wong nyatane kabeh muni Ihya Ulumuddin kok. Ya, ana sing muni Ihya Ulumuddin kan. Ihya Ulumuddin. Ya bingung, ana mudhofil rafa ning Jawa. Ngaji apa? Ihya apa? Ulumuddin. Kula iku jare wong akeh rak pinter. Ya malah muni Ulumuddin. Mergo nek maca Ulumuddin kok sok-sokan alim terus melok goblok lah penak. Wong goblok yo kepenak. Baru kayak goblok kowe ikhlas apa? Ikhlas. Agak mikir. Kalau saking Dewi Bangun paling tak kenang dari sekian Dewa termasuk aku dadi wong goblok kok penak. Islam terus wis. Islam ngopi seneng yo ora tau wedi suul khotimah, yo ora tau wedi salbul iman. Lah nek wis kiai ngene iki yo wedi suul khotimah, wedi salbul iman. Dadi wong awam kok penak aja. Tapi aku ora kepengin. Beliau nyontokno pas munggah bis. Aku tahu hak ziarah. Bis iku munggah ra kuat. Munggah. Lha iku sing ning bis ku tenang. Sing bingung ya supir mek sing roh mesin iku. Iki Henry kuat ta ora rime. Sing ra roh ya tenang. Tapi bareng kok dhuwur selamat melok selamat. Tapi sing nyetir kudu pinter. Lah ya mulane awam ben tetep awam tapi kene kudu pinter. Lah nek sampean takok ukurane pinter apa? Maca Sahih Muslim.
Bar ke keduren. Tandekno ya primbon. Angel temen. Apa nih? Tidak mana primbon cukup. Mujarobat ya mujarobat. Terus pilihan. Milih apa? Mujarobat. Primbon. Terus wa awalumana zaman ulama Jawa Ki Abdul Manan Abdul ya. Ya so Kiai Mudah Abdul Manan mudhafun ilaih. Ono. Khina muqamihi. Ya nek iki sing bener muqam, karena dari aqama napa? Aqama itu mukim. Nah, mukim berarti isim maf'ulin apa? Muqam atau isim makane terus. Khina muqami nalikane mukime Mbak Abdul Manan di Makkah al-Musyarrafah. Jadi memang ketemu pertama itu di Mekah, di Mesir itu ikut, tapi pertemuan pertama di Mekah. Kita Mekah harian. Farawa mongko khusus Jawa gitu. Angel nek di bahasa Arab bahasa Arab Jawa. Farawa mongko riwayatno anhu saking Mbah Abdul Manan. Ora mbok protes, anhu saking an Abdul Manan berarti. Bingung kabeh malah ono. Mergo ora sing ngaji ra roh. Piye to Gus Mbak kadang muni Abdul Manan, kadang jenenge Abdul Manan iku jenenge sing ndi? Bareng nasab Abdal jarine nguri iku jenenge sapa? Jawa ya. Farwa mongkong riwayatno andu saking Mbah Abdul Manan ya. Mbah. Bakal kitab bae mengkono kitab warwa anhu anhu an kiai apa ya? Ayo Andul. Abdul Manan. Anhu berarti apa? Abdul Manan. Kau sang ngono ya? Sopo ibnu Ki Abdullah. Enggak Gus, kalau kiai Arab Gus nulis kiai kata Habib Zain mesti ki al Gus, al kiai al. Niki bangun Jawa. Enggak usah al ya. Wis penak iki soal penak. Ya, sause Mbak Abdul Manan diriwayatno putrane dhewe jenenge Abdullah. Sumarwa anu ibnuhu Kiai Mahfud. Nah niki At-Turmusi ono sing maca At-Tarmasi. Pokoke termas pacitan. Mbok maca Turmusi sik Tarmisi sik mbah kono pokoke sementing. Nah, umumnya Turmusi ya. Nak keluarga Termas macam apa? Tarmas. Oh Tarmasi kan. Dan aku bolak-balik aku kiai bolak-balik kurang Tarmas. Tapi nak bahasa masail teman-teman. Kasih aku Turmusi Tarmasi. Turmusi gus. Wah aneh-aneh. Masuk kon putune ya ora oleh maksa. Enak wae. Iki kan wilayah publik kok. Padha guse, nek kira Gus ora oleh. Padha Gus asline maksudnya. Ya maksudnya ke bapak kiai, kula bapak kiai. Ini berarti generasi kepinten. Luqman bin Haris ya? 6. Bin Haris bin Dimyati bin Abdullah bin Abdul. Generasi kelima kok Abdul Manan. Nah, kalau saking basoleh kene piro? Ono 8 swaki. Keselen pokoke nyekel. 8 piro? 6. Sampeyan piro? Nak kok Pak Senai sepuh swaki foton. Wah swaki. Oh serayine rubah ini swaki. Nah cara keluarga Sido Kiri Gus. Said Sulaiman kan jarene ganteng. Soale anggar wis rubah waki wis suwi mesti. Pasti kan di sono sing rodok kaya Jawa ana sing suwi mesti apa? Mulane ngorono foto ya, misalnya Raden Asnawi, Mbak Asnawi sebuah ganteng, putu-putu deh, wow suwe. Jadi gampang titenane bos, suwe. Lah kalau kadang nak fotonya buyut-buyut, cek rai Arab ngene-ngene terus wah suwe. Mulane ada rodok rubah ben ketoron apa sapa? Suwe. Yang suwe mangan pecel rubah kabeh. Pecel ote-ote terus apa nih sing kasih kudus yo lentok apa? Lentok. Bar kebuli dadi apa? Iku nak nyatane kulit ora besi sih berarti Jawa apa? Kalau ketemu ngomong sing asli kemudian kata ijek mencret mangan pecel tesi berarti orang pati Jawa. Jawa ini tenang ya. Sumarwa anhu ibnuhu Kiai Mahfud. Apa? At-Turmusi tak Tarmasi? Bebas ya. Nah, dawe Mbah Zubair ngene Gus Lukman jare dawe bae Gus Sais ya bae Gus Akil Gus Muhabbab.
ajamiyun fasna bihi masyita. Jadi memang Mbah Zubair itu punya kaidah di kitab Al-Qalaid Al-Uluyah. Al-Qalaid Al-Uluyah itu karangane Mbah Zubair sing riyen ditulis ketika basal mondok teng putih Sarang. Wah ini kula cerita sejarah kiai-kiai. Mergo malam yaskurin nas lam yaskurillah. Napa malam yaskurin nas lam wong sing ra iso matur nuwun mbek wong sing berjasa ya ora iso matur nuwun mbek Allah. Ini kan guru-guru kita. Mbah Zubair kata karangan asmane Al-Qalaid Al-Uluyah. Iku nak ngendikan ajamiyun fasna bihi masyita. Mulane Imam Turmudi ku nasibe ya ora karu-karuan. Ono sing Turmudi, ono sing muni Tirmidzi, ono sing muni Tarmidzi. Ustukhri nasibe ya ngono. Ono kiye maca Istukhri, ono sing maca Ustukhri. Nak si Bromlisi yo. Ya, si Bromlisi. Nak kon apa sih? Nak kon ning termasuk mulasi ta milisi? Si Bromlisi. Apa? Malisi. Kon apa? Sing milisi ono. Semuanya baca-baca mulesi. Sake. Wis tok mules barang iku. Nak malisi cek sering krungu. Semuanya aja wae mules. Ya warga cara Mbah Zubair ajamiyun fasna bihi masih. Nah kita ngomong ngomong senori apa sinori? Ketika wis di Arab no. Ayo jajal wong Indonesia ya jajal. Wong Yaman namanya Indonesia apa? Apa? An. Ya wong gak perlu dibahasa iso di. Ya al. Indonesia. Nak nulis sing nganggo wawu ya. Indonesia. Indonesia dirubah to? Piye nak wong Yaman piye? Kayak kon wong di terus piye jare wong Yaman? An. Gak iso pepet gak wong Arab ya. Arab ora iso. Gak iso ya? Awak dhewe cilik kan diware apa? Cepet. Terus ain wae ana titik 3. Dadi NG. Arab ora ono. Mulane wong Arab bareng duwe lho huruf jaya dadi waki. Ya, sing ana titik 3 apa? Ain. Kah lho doro. Jim mana? Dadi cap ya. Ape. Ramano di bahasa malah modifikasi. Kodang Indonesia kodang tenan. Farwa anhu Kiai Fakih Mas Kumambang. Mas Kumambang niki Gresik. Nderek Gresik. Duduk. Kecamatan apa? Mel apa kecamatannya? Pokoknya Mas Kumambang Gresik. Warwa anhu tilmiduhu walidi Kiai Zubair Dahlan. Apa Mbah Maimun guys ini gak ada putu-putu tong mriki. Sumarwa itu anhu ini dawe Mbah Mun sause nang Kiai Zubair. Sumarwa itu mengkono ngirwanto ingsun ing hadal kitab anhu saking walidi. Jadi clear ya, dados niki yang di depan jenengan kados Gus Sais kula Gus Lukman sedanten niki disanggep bae sanad saking Mbah Mun berarti mutasil napa? Mutasil sanate ora usah mutolaah abot. Nah kula sak mutolaah. Wis wajib bener kan kiai ini nak santri kan. Supire. Arti sing awam jare bareng bisnis munggah supire wedi ngukur remben. Wong awam tenang ono sing lagi mangan wis tenang ae omong-omongan. Sing wedi sul khotimah sapa kiyaine wong awam tenang ae bariman ya wis nderek Mbah. Gadul saronge jenengan. Bareng kiyaine wis celananan kapok. Gadul apa ya nak cara istilah sarong ya lah nak kene celananan. Gadul jerone. Bisa ono ta ora ta wis bar tok ngono tok. Wabak terus Wabu Isa kadali ya. Nah niki kula waca terus ya. Wabu Isa lan den utus kadalik, mesti diutus dadi mujaddid kadalik fi hadal qarnisani fil al-famsat asy-syahir as-sayyid. Wabu Isa ngeten Gus Sais ya. Jadi teks asli di hadis. Ini buatan niat menggurui Gus Lukman, Gus Sais, tapi teks asli di hadis memang inna wa ta'ala yab asuli hadil ummah fi kulli mi'ati sanatin mayujaddidu. Jadi memang ada kata yab asu. Sehingga di beberapa teks turunannya bisa.
Tapi tidak ada hubungannya misalnya nyun sewu kayak bahasa huwa rasulan itu tapi apa? Memang teks aslinya tentang mujaddid itu inna wa ta'ala ya fatuli hadil ummah fi mi'atisan fi kulli mi'atisanatin ma yajaddidu amradini. Wis pokoke riwayate ngono. Nek kowe nyalahno perkara apalan ora ngono sanut kowe lah aku. Nak kepengin padha ra warase. Pokoknya sementara ya anut kula, pokoknya sementara anut kula. Engko nek aku ngrasa luwih ngalim nggih monggo istihad piyambak. Wong ngono wae napa? Biasa ikhlas ditinggal umat ya tenang wae. Ya sementara. Engko ora ning akhirat ora ana takut ora apa-apa. Aku ning swarga kowe mbok ning ndi. Mulane aku yo gumun mbek wong mlebu neraka. Wong karuan kuncine swarga la ilaha wong roh kuncine kok gak mlebu ya goblok-gobloke wong. Miftahul jannah la ilaha illallah. Lah kuncine neraka ora roh kok do. Pesine wong mau iso mlebu swarga wong mukmin Gus. Mergo duwe kuncine miftahul jannah. Neraka kowe nyekel kuncine gak kan? Lah kok rono lah opo? Ora nggawa apa? Ya. Tapi wonten lho, niki cerita guyon tapi ilmiah. Tak balik guyon tapi ilmiah. Kitab hikam sing terkenal ya. Yo hikam sing terkenal. Hikam sinten? Ibnu Athaillah As-Sakandari sing kondang. Niku termasuk meyakini riwayat ini sahihah. Ajiba rabbuka min qaumin yuqaduna ilal jannah bisalasil. Ha baleni nak kowe setingkat aku. Ajiba rabbuka baleni ajiba rabbuka min qaumin yuqaduna ilal jannah bisalasil. Pangeran ku gawok wong mlebu swarga ngenteni dipetaki. Mesti cara pangeran wis misale ngene, iki ana dhuwit 1 miliar. Aku menang ae sing rebutan nek akeh. Ono wong wayu menarik. Ora usah tak kongkon lah kowe kan wis rebutan kepentok cah iku. Lah iki swarga iku menarik. Widadari akeh pol. Apa mlebu swarga kenteni petak. Ayo mlebu mergo saking ra roe swarga. Mulane pangeranku gawok. Wong oleh ra roh dur nganti ngono. Mlebu swarga yo kenteni di petaki. Mestine swarga iku nyenengno terus kepenak. Lawange yo ombo, sombo jumlahe akeh. Kan terkenale kan 8, ono sing muni 7, pokoke wakil ombo. Kok ora ro dalane. Kuncine digowo, ora ro. Jenenge ajiba iku pangeran iku gawok, bocah kok ngono. Yo aja geman ngono iku maksudnya iku. Kunci mbok gowo kan? Ayo la ilaha illallah. Ayo hilang demo kuwi. Nggih pokoke sementara kula waca ngoten. Engko nek sampean ra cocok golek wacanan dhewe. Wa fi isa kadzalik fi hadal qarni asani badal alfil mujaddad asy-syair as-sayyid Ahmad Marzuki. Shahibul Manzumah aki lagi piye Gus diwaca Jawa. Shahibul Manzumah rupane akidatil awam apa akidatul awam. Jawa iki Jawa lah penak. Allati kang amat kang sumramba opo akidatul awam to mangduma fil bilad al islamiyah syarqan wa gharban wa khususan fi bailadina apa Indonesia nah ning Arab tulis fathah bisa Indonesia mandani ngomong ora ono pepat kadane ning Arab wa bisa fil qarni salis badal alfi sapa ajilla ulama'i fi ra'si hadal qarni min ahlil bait minhum as-sayyid Ahmad Zaini Dahlan Wasayyid Bakri Sabto. Lah niki sing kula perlu sebut ketika sudah sampai Syekh Mahfud At-Turmusi niku gadah guru Shahibul I'anah asmane Sayyid Bakri Sabto. Lah sanad Sayyid Abu Bakar Sato ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam niku mudawwan maktub teng sanate Syekh Mahfud At-Turmusi teng pundi Khasyatut Turmusi. Niku beliau ngendikan aku nyebut sanad iki sebagai orang tua saya mergo sanad ning tradisi ulama bimanzilatil walid di waladina bimanzilatil walid ya waladi kaya wong ra di bapak jenenge anak zina wong ngaji tanpa guru iku ya masalah aja muni ngono lho kaya masalah wong urip tanpa bapak ya masalah wong ngaji tanpa guru
Kula mboten termasuk ekstremis, tapi mau cerita dawuh ulama dhisik iku manta alama bila sayin fasehu. Dari provokator kabeh. Nah, makanya sanad sause Sayyid Abi Bakar Sato, guru sing beliau serbut Ahmad Zaini Dahlan. Tapi ning Jawa Gus Ais terkenale langsung Zaini Dahlan. Sajane iku Ahmad bin Zaini Dahlan. Rata-rata wong nyebut iku Zaini Dahlan. Sajane iku Ahmad. Datang daerah kula Gus Lukman, nah Gus Ais ngerti banget Gus Muhammad. Nang daerah kula nu wonten Habib terkenal sing diziarahi namanya Mbah Hamzah Sato. Hamzah Sato bin Abdullah bin Umar Sato. Lah Umar Sato kakake Sayyid Abi Bakar Sato. Iku kula niku gadah kenangan kathah wong sering sare teng niku kali dalam sepuh teng Gledek Gus Ais. Nak mutolaah, nak sinau, nak sare. Terus yang sering dikunjungi ini wis sarang karena Sayyid Hamzah Sato ini sing termasuk hormat riyen Mbak Ahmad nggih babae Gus-gus niki. Terus sing rumat secara finansial termasuk mboten niku Badur Rahman Gus. Badur Rahman niku abahe Mbah Sidik, berarti buyut kula. Kula ning mbah saking ibu asmane Mbah Sidik. Niku ada abah namanya Abdurrahman. Mane masjid tenggen kula, gladak kula niku sering dipinarai Mbah Hamzah Sato. Maksudnya teng mriki niku alhamdulillah niku wonten Gus Ais, Gus Lukman, Gus Wahab, Gus Akil kula niku kabeh iku bersanad. Sana tuh bahasa enggak berlisensi, tapi urung untuk sertifikasi. Nah, nangko nantuk ya, izin ngaku sertifikasi tuh. Ya terus, tadi mau khususan fibila dinam. Apa Indonesia mas? Andun. Tapi kita sarap Indonesia orang di sekitar Nobel tergiat ya. Ini mufrad. Berarti rodok Jawa itu. Seneng kalau nak bahasa Arab rodok Jawa, jadi kepenak no. Balik. Fi biladina kan majrur, kudune Indonesia. Ya fi biladina kan majrur, kudune ora Indonesia. Si. Iki nak mbok Arab bab muhabbab berarti apa? Indonesia mergo majrur fi biladina kan wa badalul majrur Jawa kok ngono. Jawa Arab. Jawa. Wa bu isa risalis badal alfi epsilon dia kan sampai terus dimu. Wa Said Bakri Sato wa ghairuhum atau ghairuhum la minhum as-sayyid. Lah yo nek iki kudu diterke Pak Arab le bab minhum kang iku setengah as-sayyidu Ahmad kan rofa berarti wa ghairuhum min ulama'i Makkah min ulama'i ahli Makkah al-musyarrafah. Nah niki dawuh Mbah Mun waqat madha alena lan teman-teman liwat alena was sanawatun kasira fi hadal qarni ikone robek badal alfi faman monggo iku sapa min ulama'i hadal qarni alladina hum minal hadis berarti Mbah Mun melak porong pira Mbah Mun 14 apa 15 sudah 15 jelas Mbah Mun Sugeng kan berarti melak 15 terus kan sedang langkai 400 ya kan Mbah Mun kan Mbah Mun Sugeng kan berarti sedang langkai sebelum berarti 15 ya ingat ya jadi Mbah Mun kurunnya dawe Mbah Mun sekarang sudah mulai kurun 15 tapi belum muncul mujaddid lalu siapa itu jenenge faman min ulama ya hadatin kowe maca min ya oleh iki sementara tak maca man oke kowe maca min ya monggo ngono kok repot paling banter wong yakin akeh goblok ngono tok Mas Teman bawa cemin kan ya goblok tapi kreatif berarti pintar mau ceman pemin ya kono ya oleh maca mun ya oleh wong Jawa wae wong kiai maca bener ya dibantah ambek santri ono santri anyaran mondok diwarai nahwu jaa zaidun raaitu zaidan marartu bi zaidin Pak asli namanya tuh siapa cara Jawa jeneng kan sitok zaidun zaidan. Nah setelah abad 5 berarti Mbah Mun wafatnya kan pinter tahun pinter 19 kita ya itu kalau tahun itunya 19 kurangi ya 19 2019 kan 5 tahun yang lalu saiki berarti 40 Gus 40 tiba kan kalau Mbah Mun kan 1440 nah,
berarti sudah kelewat 40 tahun. Lalu mujaddidnya itu siapa? Untuk kurun 15. Maksudnya jadi perebutkan. Jelas kowe ora pemain lah, ora usah GR. Nominal ora blas. Kowe ora mufsidin wis apik. Kok mujaddidin barang ora mufsidin wis apik. Faman min ulama hadal qarn alladzina hum minal mujaddidin. Terus dawuh Mbah Mun narju arep-arep ingsun minal maula tajdidahu ing najdid hadatin bi ahadi khawasihi kelan salah sisine khos-khose Allah al muqarrabin. Jadi sing layak dadi mujaddid itu sing min ahli khawasi. Ya alim, alamah, waras sesuatu itu. Lah waqat tasaddara min ulama hadal qarni adadun minhum. Maksudnya itu guys, tasaddara itu kayak mirip kayak apa? Muncul apa? Memiliki apa? Muncul. Di koran ini muncul beberapa orang. Bal ba'duhu malam yazal ilal yaumi fi hayatihi al mubarakah. Beliau menyebut mislul alamah Jawa atau Arab ya? Jawa. Nak mislul alamah badalika mislu. Nak mislah yo diterkep khalis wae terserah lah. Mislul alamah terus piye? Sahibi ta sahibah? Lah nak badale alamah ya sahibi. Tapi kok ora penak ya? Mau diwaca rontok ngawur penak. Tapi rata sono Gus Lukman. Kalau tiap ngaji ya guyon, mboten nate kalau ngaji serius. Wong guyone iso kok serius. Kalau ada Mbah jare Mbah aku tahu diloroi wong kan. Ngaji kok guyon. Jare Mbah mergo aku iso. Cara aku ora iso ya runtusan. Dadi ra kok berapa? Guyon. Supir nak wis lihe iso guyon. Tapi guyon apik lho ya. Tapi nak latihan. Jajal kayak moco, jajal moco negene tak rungokno. Nah iso guyon tak kayak 10 juta. Guyon moco bener loh. Nah guyon tok ora bener akeh, guyon moco bener. Sohibu, macane piye? Sohibu ta sohibu? Enak piye umume. Sohibu ae. Bicara bener do seneng. Sahibul ta'alif kang duweni pira-pira karangan al-adida kang wilangan. As-Sayyid Zain bin Sumait. Sumait. Ngene maca Sumait ya. Nang Arab. Sumait lah wala iki. Sumait ta Sumait. Sing terus wal alama Said Farfur al-Misri wal alama Said Hisamuddin ad-Dimishqi wa akhi al-alama itu basa Jawa ya ora usah badal-badalan. Nek diwaca Arab wa akhihi al-alamati Abdul Latif malah tok ndi-ndi. Lho bariki Ibnu wis rofa ngono. Ya kan? Andai kan beliau nganggo badal kan Ibnu ya. Jawa ora wis. Jawa. Ibnu dia lagi sakil orang nganggo badal cer kan Ibnu. Tapi mriki apa? Nah. Mau aku cara sufir pengalaman lah. Ibnu Sayyid Saleh Farfur wa minhum alladzi qad qada nahbahu wa laqiya rabbah. Wa minhum lan saking wong sing tasaddara man utawa wong qad qada kan temen-temen nyelesekno sapa man nahbahu ing jatahe man. Kita manani murad walaki lan harus ketemu sapa man rabbahu ing pangerane man. Mislu fadilatil allamah musnidid dunya Abil Faid Asy Muhammad Yasin bin Isa Al-Fadani. Wa fadilatil allamah As-Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki. Niki kirang alif. Nah niki jelas kurang alif. Nah niku ora usah maksudnya ini salah cetak tetap al-maliki bil alif. Narana alife bocor al-mulki malah kas gitu malah bingung kan. Nah ini jelas al-maliki kaulan wahidan. Kilahuma iki dawuh Mbah Mun. Kilahuma te loro-lorone Syekh Yasin lan Said Muhammad Alawi Al-Maliki iku omdati iku pegangan ingsun fir riwayah. Dirayatan apane kajiane? Dirayah itu satu kajian riwayat atau satu kajian apa? Mergo sangata daro yadri diroyah. Jadi satu riwayat yang kita ngerti sirnya itu jenenge apa? Diroyah. Itu yang paling populer di masa-masa sekarang. Qaddimid diroyah ala riwayah. Nama qaddimid diroyah ala riwayah.